matur segeni izin segeni siang kater para kata-kata pedagang kaki lima segeni makaryo mugiyo taksah pikantuk baru kain gusti lemantar sendiratari sekar kedampok adik ini perkataan sutrisno budaya ingri paling gaun ini kau sambung titi waci wahyani mongso kolo pagelaran sekar kedaton kabuko mugiyo taksah rahayu rahayu kang sambil pinangki selamat sing nanggap selamat sing ditanggap selamat tos kabeh sing nonton tanggapan dulu
angin pendaman prayo kano gan mubinara inegan panjenengan ingsun bakal rapto ning raja pono total kita bantu bangsa cai malik tawai katangin pun kakang katang musik jelana katang musik bagus dewe mal ingri malu bandingin katang nopo kok dati utara ning panjene kading sun ditan prapan jono yuli atau tak awe cedak tak raketake ading telatah bulu sari gelajakan gede man Soko telatah Purwo Asri Tegal Delima ana dalem bapak goblok amiran Hagolan kuwi tinimbalan karo so dalem Bapak Yudi Sugiono Kapure nderek suka mari suka gendhe Abiwoho kang putra kadangku Kaisang Haikal Aliandra Didongane bebarengan yo Pandya Kowe buyu adem Kanti mengguno perayuk kano zaman yo, panjeri kaning sun bakal baca taking don kupingi praing patol, bongol. Yudi Sugiono nyenengne tangga dulure nyenengne marang kerabate satemah ditanggapne ditekakne wujuding sekar katon supaya sumpang libur lawan kadang-kadange mula pawaliku aja nganti gawe kuciwa gedhene gawe lingsem paribasane bakal bubrah ning gunung sing wis diuruki dening bapak goblok amiran Mono sakilan kotor iki cukup piye? Hah? Alas baluran kok sok melayu teko Curah Jati. Ewe jajal ki prauri pengen roh. Warga Curah Jati ben roh iki prauri. Ha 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 ha!
selendir gue. Piri, pengli bongkas. Boyo e. Ayo lo lo, urang-urang boyo e. Irisaning daging batok wadah getung mbok menawaning margo ana pemalang rubeda sing ngalang-alangi marang aku lan kowe dene iki bakal tak tutup kanthi rawatan ing palungguhan iki bakal ana adicara sing banget wingit yo karo wing rawatan kek. Sugiono menika dados pinanganten badhe dipun tanggapaken jaranan mboten gelem. Kagungan putra nggih mboten gelem. Rene rumiyin kagungan niat-niat kajatipun mbok bilih benjang kagungan rejeki ingkang turah mbrawah menika badhe nanggap jaranan. Bu pilih ing dinten menika kaleksanan kasembadan menapa ingkang dados kajat niatipun Bapak Sugiono setaunipun putranipun dipun tanggepaken jaranan. Mugi-mugi ing dinten menika sampun ngantos wonten danyang nagih utang bumi nagih janti sageta kaleksanan kasembadan nir ing sambikala kantuna rahayu wilujeng murah sandang, murah pangan kaliso saking rubedo nir ing sambikolo kantuna rahayu wilujeng. Mugi-mugi Bapak Sugiono sakula warga anggenipun kajat niatipun kalaksanan wilujeng ingkang nanggap wilujeng ingkang ditanggap wilujeng wiwitan tengahan ngantos pungkasan sampun manggih alangan setunggal punapa menika dipun sekseni para bapak lan adik ingkang sapa rawuh wonten dalem mriki sedayanipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Sekarang datang, sekarang boleh.
Yeah.
di depan timu. Utara Stadion RTH Bawasri. Masyarakat Bulusari Cerah Jati Gerajakan utamanipun kantor bapak tuan rumah bapak Yudi Sugiono sekeluarga ingkang ingger palungan menika ambil bapak ambal warsa ingkang sepindah putranipun ingkang kinasih